Assalamualaikum bose, iki lho duwe beras gabah saithik iki lho. Tak slepno dintekno entuk duwe gabah rongsang dan dintekno tikus iki tak samene ora tak slepno yo ora mangan iki. Wes iki ape budal nyelepno guys aku guys. Oke. Nah, iki lho guys. Apa ora ya muga ya buka lah. Ya itu ana selepan meter lah tak tawani wis keselen nah. Woi. Ya terpaksa tak gendong selepan goprok. Kampung ini rawan kecelakaan. Burak-burak tahu orang. Buka juga. Jembatannya anyar ya. Pak iyo nandur ke atas usok koyok ngene le cah aku bakul buah pengen nandur ke atas koyok ngene iki kok ora keturutan. Iya yo carane iki. Walah lah. Wah, aku kok mau nandur ke atas dewet ngene iki ya sugih dadakan aku cah. Ora tahu tuku buah. Iki pomo tuwek njaluk isine ngono piye cah iki pomo tuwek? Njaluk isine ngono oleh ora yo iki. Walah. Nyenengno wong iki. Iki cara kates cara wonge ngono katese rondo. Walah. Mlonteng sakmene gedene. Nang biasane kates ngene iki lek 3 legi. Aku ki bakul buah. Dadine apal lek 3 ki buah-buahan rata-rata legi. Nang tak rendeng ya ora patek legi. Waduh, lah sak uwit kok wae kaya ngene. Payu. Lho iki yo ora patek anu iki. Wah. Iki urung buka wis ngene sik. Lah iki jembatan iki dikek jembatan anyar ya. Iki dhisik iki ora enak jalan tembus kok saiki dikek jalan tembus dikek jembatan anyar iki. Nganane ambruk tendang banjir kok saiki dikuwati. Wah, ya sini iki. Wah. Lho kae bekas gorong-gorongnya ambruk kae guys. Iki jaluk medana kondi iki yo kuat apa ora yo. Lho. Oh, enak anune kae disangga karo kae. Alah. Iki yo nyamari padha iki. Iki swadaya masyarakat iki ketok iki. Iki tak kira yo ora patek kuat ndelok situasine kaya ngono iki. Iki cuma deker wae dikeki luloh iki. Iki disangga karo iki. Iki swadaya masyarakat iki do tuku. Ini yo hanya sekedar untuk lewatan sepeda motor ini. Wah, aku iso dodol rene lho saiki. Ana kampunge mungkin. Ana kampunge. Tak wah iki saiki kono ditembus. Kondi kae. Wah, cocok tenan. Ranjang dibekakkan oleh cah sekano sapan iki aku iki wetengku sekali keren iki banget teko dodol langsung wae aku. Gak ndini beras aku. Berasku entek panenan oleh rongsak dintekno tikus. Oh alah ya. Ning ora-ora dintekno tikus, ning omah ya dintekno tikus. Duwe kucing tak nunggoni kok ora gelem. Angger bengi adek kae tobat aku. Lah iki ora tak seletna aku ora mbadok ceritane iki. Ini harus buka nih guys, jam 3 paling.
Halo guys, iki mangan ceritane aku mangkan nyelepno to. Tak anu wis tekan kono, urung diselep-selep. Katukange selep dikandani. Engko lek iki lagi saiki kok. Mulai ngumpulake ae. Mulai saiki tak selep aku yo kesel nggoglek marai. Engko yo jam-jam 4:30 parani. Iki apa tak parani. Nggo nyambung urip kowe. Limo untuk pirang sak? Untuk rongsak. Punjul saiki dintakno tikus ning omah. Lah yo. Warane tikus minta. Biasane ngene iki engko yo. Tak dedeke gak tak gowo iki biasane ora bayar. Nek dedeke tak gowo bayar. Nah dedeke gelem ora wong. Kadang-kadang yo. Mo. Dedeke tak gowo mulih yo tak nggo apa ora duwe. Open. Ora ning sawah, ora ning omah kok. Kayak iso senandi ora diomani. Oh. Bisa sasak ya. Kita sasak. Ini adalah mobil-mobil cara mobil. Koron 30 kilo yo lek. Nah 30 kilo kuwi tak nggo mangan sedina sekilo yo. Sedina sekilo yo 30 kilo. Wah, dah. Oke lah kok ireng-ireng. Memang membakar lemak ya. Awake kan kelemon pengen ngurokno piye bingung. Memang nganggo jas awan-awan nganggo jas. Memang yo urung dianak, randu adoh memang. Yo aku yo randu iki bilang ya balik ini daerah bos topok aku bos bako penggako sosok lanwun mangga marani terus ngontan ki lho yo marani anu wis Mas wis iki lho jadi pira Mas 15.000 sake sing ngelek engko lho tak kono oh iya nyelapno iya ngerti ngono ta ndak lho njaluk nek anu ke lho ya kan dalam di lho iku lho iku ning kono iku ning kono ndi kok tole iki kira-kira le wah aku nang tole dol gak dol ya timbang pira kuwi kok aku delok 2 kilo Mas kok makan pitik ade ora duwe kantor kok makan pitik ku lho iki make kan anu epi jauh iki ngopeni Pak sing ngopeni kok Pak lha apa gak ngopeni sapi Pak ngopeni biasane le oh iya 8 dadi pira duwe sekilone pira biasane normal kalau aku 500
4.000. Nah. Tujuane ngono lek las. Ngono ae. Iya. 3 kilo. Aku adole 4.000. Cuma kei. Pokoke ora. Anu ya pok karek kowe sing njaluk pokoke ora gak pokoke ya karek kowe. Sakmono iki jane. Besok kira-kira enak apa ora? Alah rawane jamin iki, ngalame iki. Angel kok. Angel dedek iki. Aku ora diopen-open, makane iki mboten gadah iki jan mangan tak goak ning kalian sing nuku ya. Ojo buak. Apa wedhus dibuak? Enggak dedek. Iya lek. 4.000 4 ping 8. 4 ping 8 piro? Hah? 4 ping 8 piro? Lambang. 4 kali 4 16. Ya. Cepat Loro. 20. Kurang 20. Kula mboten ditempeli 3 kilo. Duka niku sing anu. Sing duwe niki lah dek wau sing ngenyang mriko niku. Lah nempel niki lah 5.000. Lho. 30 menah. Lho, lah piro 4 ping 8 piro? 4 kali 4 kan 16. 16 pindho piro gak 3 loro. Ya. Lah iki tak kei 30 ae. Ya wis. Kelas karo aku. Aku lak kowe mau 3.000. Ya. Oleh pol nek gak anu yo gak apa-apa. Iki lho aku mang anu 15.000, lho gak berarti 15.000 aku. Oh. Alah matematikane dedel kaya aku. Ya nyonya ngalah 2.000 aku jane gigi. Kena susuku. Bos lah ngono kowe. Oke, aku ate kan Aku apa ae budhe nggih. Oh iya, Lah soalnya matur nuwun nggih. butuh Iya iki. diingi Pak Eran nggih. Ya yo sing ngenyang kene yo aku yo ora wani kekno yo nempel kene tak oleh ora. Diingi pokoke golek. Napa ora Nggih. ora. Diingi iki golek ning kene iki. Berase dikai iki, Kak. Lho aku detek iki. Ya wis aku tak gowo iki. Ojo-ojo aku ora Belajar iki. aku ora mangan kok. Lah kena tali kula. Golek beras mati. Iki lho diurut ditali lek las. Oh iya ya salah. Jane iki kok Apik berase. Kondang berarti. Walah wong iki. tak incipane piye? Sak obok. Entuk rong sak dintekno tikus kan nang omah. Kandhani ya. Gak pinter tikuse. Kandhani ya. Oh, alah ya. Kandhani Ya wis matur nuwun. Iya. Nyelepno iki lho, Kang. Alah ndek gabah rong sak dintekno tikus nang omah. Wis tak totone sik. Alhamdulillah. Tak kira pokoknya nyamber sapi pipit. Ora ada sapi aku wis anu lek. Oh, iya ya, Pak. Iya ya, Pak, karek tombo kok ya. Januari no. Wis mari no Mas iki no. Oh iya. Oh. Oh iya iya iya. Duwe beras sakmene ayem. Wong ki anggere ketunggon pangan ngene iki ayem wis setengah mati wis kendangan dengkul. Iya. Alhamdulillah iso kanggo nganu iki. Kanggo enek udakara setahun. Pun Mas alon-alon mawon Mas, kula alon-alon jenengan ndang dhisik mawon. Oh cintanya ngebel kaget aku. Beras sama ini nih kaget tahun deh kalau sebab nih gua agangin kalau tak anu cuma sak kobok apa iya lek iya alon-alon kan jalan ini boten nombo niki jalan siun nae wong desa niku nek numpak gak banter jadi gak jatuh lah niku lho sing mane bahaya niku lak ngono iki lho. Yang kota aja, numpak motor
Banten itu isin dikira bocah kampungan ngoten lho kula isin kula. Beda nek yang pedalaman niku nek numpak niku wae lah nek gak gasik dipono jane gak jatuh. Kon. Mantep kene iki. Iya, kebelet ngising apa piye. Oh, ngaten iki kula niki lewat niku ya segini. Tengah ono kanan kiri gitu. Oh, bahaya to wong desa niku. Wong desa niku nek numpak mboten ngangge rambu-rambu, mboten ngangge haluan, sing penting banter kok. Wong kula niku men mambu kota. Tapi nek numpak banter niku kok sin. Kendaraan di banyu mili mawon. Pangan ngoten iki wayeme ra tengah mati. Pun sekarang iki kanggo pangan ini. Iki beras walian iki walian untuk rong sak setengah. Entekno tikus. Oh. Jagat nih sih. Hop. Ya kurang jatuh ya ngelintang tinggi sak. Kok. Oh, ini beras nih. Dari tukang selepet beras mapi le. Oh, kandhane. Aduh, apa iki enak sing 1 kilo enten iki. Wah, alhamdulillah. Dan kok diadai sak cilik-cilik nggih entuk 3 sak niki sak rada gede niki. Sakit itu bolong tangguh ada terus ini karek sama ini seleb nosuk poso mawon kita keluar ramai gawe sok poso mawon ini tak mimi nah ini lho guys untuk sama ini kayak dulu ini terima sasak dulu ini sasak nih untuk sama ini kayak gitu wah edian tenang guys toh wong tani iki penak ngene iki lho, Bu. Sasak aja njaluk lho ya. Iki ngono aku ya ora duwe pangan iki lah. Para pemirsa. Aja do njaluk. Aku kurang entuk 2 sak ambek kae lho. Oh. Kengko tak selepno neh ya to sami iki. Kengko anggaran nek pendak poso ngono kae. Lah iki engko setting aku rendengan iki engko aku nandur neh. Engko ngguri omah karo nggo sawah. Wah. Iki padahal beras iki larang. Beras sing apik ngene iki, guys. 1 kilo niki. Apik niki sing lek mang beras apik lek. Iki 1 kilo ngeten iki. Dateng kula lek beras apik ngeten iki 14.000. 14.000 niki udakara niki wau nek tak delok bobote niki. Nek tak delok bobote niki sekitar 50 kilo ngenten niki. Kurang luwih 50 kilo enten. Lho. 14.000 15.000 udah beras sing apik putih njir. No beras raskin mawon ning nggon kula 12.000 kok. Kuwi iki beras empuke ora goro-goro pokoke. Niki wine sing larang kae. Lah. Hebat toh, sekian dulu. Untuk sama ini. Wah, Oke.